bergoyang. Sukoharjo ki nek musik campur sari kendangane penang ini padha melu joget karepe niku diaturi Sukopari Suko mbang nek badhe beksan nggih. Ya. Nano nano. Masuk ini disuwuk cok.
Kalimantan. Apa? Gadis. Kalimantan. Gadis dan perawan. Diana. Gadis Kalimantan, Mas. Oh, gadis manis Kalimantan kok diatur kene ya. Oke. Niki keluarga besar Serang pundi? Yang dari Banten Serang. Yang mana Pak De? Pak Suladi. Oh niki Pak Suradi ingkang ngersake nganu. Lali janjine, nggih. Niki Serang janten kian. Loh, Serang kabeh to ni? Ya. Gitu, Pakupatan, Ciruas gitu. Mas, Serang itu ada singkatannya. Nah, kingko lah. Apa neh? Jogete seser bareng munine kendang. Oh iya iya. Serang wi. Monggo yang dari Serang joget bareng. Janjane kowe ne. Monggo yang dari Serang-Serang Sukoharjo digoyang. Ayo Pak De. Aku cagaan Pak De aku. Minggu sing tak goyang bareng ayo monggo. Kowe ngajak ning taman mangu nanti lingsir srake kene. Oh maaf ya Pak ya. Aku nunggu kowe. Mundi dawuh kalajengaken si kucing niki wonten Cecala pundi Pak? Nggih. Info sekedap monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diinformasikan kepada Bapak Ibu yang memakai kendaraan mobil D1797 YW, mohon untuk dipindahkan terlebih dahulu ya Bapak Ibu, karena kendaraan belakang kan keluar. Sekali lagi saya sampaikan untuk Bapak Ibu yang bawa kendaraan Mobilio D1797 YWA, mohon segera dipindahkan terlebih dahulu. Mungkin itu aja informasi dari kami, terima kasih. Monggo. Matur suwun. Yo nih, bablas kese kucing dienggi. Niki tesih nuwuni dawuh keluarga besar saking Serang. Nano. Janjane kowe ngendi?
tak sayang mubeng miteranggon kung goleki ora krasa esuk awan nganti bengi gawe pikirku komeng leret ireng tak sawang tambah manise tiba bunga yen aku nyanding sirane goleki sing tak sayang mubeng miter anggon bung goleki ora krasa esuk awan kanthi bengi tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng leret ireng tak sawang tambah manise tiba bunga yen aku nyanding slirane Yo KWSD nada KWSD Karanganyar bergoyang MS Studio Mas Cece Monggo Made Hendra kerja ora jajan isih kaya ngapa mong nyatane kalakon satrene
Enak dek bojoku kok. Garwane jenengan ding pundi? Yang nyuting itu. Oh, alah nggih. Mbak monggo budhe mriki. MC-ne jaluk kopi. Empun disukani lho. Buri ora. Rino wengi dadi ati wong prasaja alus peputene sabar pandi minggir tabrak momong putra alus suku dene Ayo yo. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai basah. Sampai bawah. Sampai bawah. Ayo. golek sing kaya ngopo Serik. kon seprene bangun tresno Benda tuturupa mangatine hati tatarin goyang lampinane mimilan mintuno bos jamak ubah yen mong urip coba lan godane wede aduh supra dadak dadi gawe kowe ngerti ora Cece bingung pripun Cece pengen dadi MC sing ndi bose syuting kuwi pengen dadi MC MS kuwi lah ngopo salahmu dhewe sinaune salah lah iya sinau ngedit ora bakal kowe awor penyanyi heeh lah sinaune nginceng lah yo kuduke sinaune ngene iki ya Mas ngomong ya Mas ngerti awake dhewe ngene iki lha bokre penak men uripe jare lah iya awet enom ya Mas jare nyetrum jebule gegere tenan to salahmu dhewe dadak sinaune kaya ngono Dik dilebokke dientekke nano nano Rena wangi dadi ati wong prasaja alas batine sabar ngomong putra ngomong putra alus babutine iya
Pripun Pak? Penuk. Mas. Iya. Mas Anton. Mas. Pripun Mas? Penuk Mas. Mas wedi. Jaga jarak. Wedi nek kowe batal. Monggo. Aja. Aja lali pawelingku. Kang sadya satuhu anteni nganti saelingmu. Ya. Monggo rada cedhak mriki Mas. Monggo Mas nangis sajroning atiku. Tak suwon dina lan wengi muga-muga Gusti ngajeni sedepan anggonmu bali bisa kumpul payah tu ing nguni. Aja lali pawelingku. Muga monggo Kang Mas janji-janjimu. Aku Kang Setya satuhu tak anteni nganti saelingmu. Goyang riyen Pak. Mas. Mas. Nggih, tanduk malih napa boten? Mas Cito bakso kancil nyanti terep Monggo Ibu. Pak Dirian
Monggo. berjuang nyur kelingan anak lanang biyen tak openi saiki ana Mbok monggo Ibu. jarene wis menang keturutan sing dicawang biyen nek janji Saiki saiki apa lali gantian oke ning gono tak jodohi sego nek jagung mendung tak silih Rimon capek gunung Mbak mangga Bu. Mangga. Gabung mriki. Oh sampun matur suwun. syukur bisa nyawang